Ngeroh SPSK ngeroh yang kedak mati duit ah. Hup wah wah tiok wah mending kan uangnya gak beli keton wah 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 mau denua wah bubar sendiri wae suwisan wah mau denua woi modon dengan ngancang-ngancang baik ah bocah edan kapan ya wengi hah ngede nang weteng baik kayak konon asik maun gini dah pak sira sindi kepo menah lala jaman no botor jaman no botor anyar kepo menah laka bebasan laka apa ah sira siapa lah cacang lagi memet beli bener memet ke sira siapa siapa namanya alhamdulillah kau pak lala wendeng golongan meluning pangeran kejaksaan orang alian maning sing diarani Abdurrahman Abdurrahim iya kang ana pangeran kejaksaan heeh sing darus salam Aceh wah kaget gawe ketek loro wah eh boturan durung wah ya kuwen kita ki kedre gawe ketek loro ya wah kita ki gawe kedre jan ketekin kita ki pirang-pirang wah eh ora kena dipegot ki ngomong ki bocah ki ake singe sing kemana sing mana iya ketek moga birang-birang iya ketek ngarepan songek kita gak deg-deg-deg wak melayu mene sangat ketek loh melayu mene sangat ketek deg-deg-deg wak kita ku wak siraku jangan ketek iya wak lala siraku gorila ura wah wak tiap manis bocah gede kayak kenen mangannya pirang kilo aduh jauh celengan apa ini celengan jamblang celengan kelangan nanti wak enang mene ya menek apa wak? Menek iya itu sekarang wak lah sudah keluar nur demen di ngatasan kau nur banget demen mana-mana yang bek ya wak? Ih jagat ini wis esok aduh kacung bongok iya wak lah siramu kok ugalang bolong karo kita bayi waduh CS nemen sir beli orang mati-mati iya wak doa nangga mau ngontol wak yang tolin lah kita mati rabi riangan di rumah diok ya kita dewek kan guys ngokin maya ya jalukap anu karo bapak panitia ibu ya. Panitia bapak siapa konon bapak lanang bapak bandi ya bapak wadone ya bu lor wala duduk ibu ibu duduk anarane kan kah iya lala nanti bocor orang takut waduh betu wey arane kak ibu wadon kita si kaku gabek mati dewek kita kaya kenen nih waduh bapak tuan rumah ubang anak dewek bagi aduh streaming nangis toli buyuk dek ayo bakatan nangis ya wis jagate wis esuk kang gondrong kang ewong astapada ya kita kim pindai adoh ninggadingan ning dermayu iya wak ya. Ya tadi amit agung pangapunten ya jagate wis esuk tadi assalamualaikum cukup tekani kene engko boaten besok maning tekani kene maning sampai jumpa kang gondrong iya wak. Baiklah hadirin penonton pirsawan yang budiman.